iki aku kalem kok. Lah ngapa? Beda sing nomor 1 mau, Piye? sing loro ki ya rada mendingan. Heeh. Nggih, sing ketelu ya panggah kalem. Iya. Ulun salam, monggo. Nggih. Sadherek-derek ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Wilujeng dalu, wilujeng lenggah kanthi sekeca. Sinambi midhangetaken kula sarencang MT Music. Ya, Nggih. menika nyarengi para kadang kaning man nggih nyong ngaturi pasugoto dahar para tamu katemben dahar tetembangan atur panglipur kajengipun para tamu nggih nyodhar kanthi colan skeca mangke purna dahar kalajeng pakurmatan. Oh ngeten. Nderek. Duet nggih. Mas Ya. Rudi. Ya, ya. Nggih, memanikmu mawon. Oke, baik. Nggih. Nggih. Sekecaken riyen Pak Lurah. Nggih. Ampun kesosok kondur riyen mengke nderek ngregaken sasana mekaten. Ya. Nggih. Monti saged? Ider apa to ki jane? Wes sik. Ah iya. Ider apa to ki? Oh kir. Mbok ndang cepaki sak botol ora genah to. Ya, memanemu, Cok. Ayo yo. Oh. Mung siramu kang dadi maninggalku Allah pindhuretno kang katon malesa papalingno akiya tansah eling anak janata rasaku among sumane Rina mengi aku matersa ngeteni Kang pegatan midete dese rasa tuhu dadi tatane atiku tan sana nendas wong boneka mangkrone atiku ajeku kang ranggane dadi usatane